Halo sedulur manggung, kenalan sik ya, jenengane Nyong kuwi Anang, A-N-A-N-G. Nah, jari wong manggung kuwi nek ora kenal kuwi ora sayang. Makane sak durunge Nyong jelasake apa sing arek disampaikake Nyong iki, tak kenalan sik ya. Nang kene Nyong arek cerita persamaan kata sing sok dinggo wong Temanggung. Ternyata ning kecamatan Temanggung iki akeh kata sing artine kuwi padha ning penyebutane kuwi beda-beda. Percaya ora? Saiki Nyong nang kene arek jelasake persamaan kata samang. Nah, kata samang. Nang manggung kita arek meni samang wae to, katane iki beda-beda. Samang percaya ora? Persamaan kata samang nang Temanggung kita ono jenengan, ono panjenengan, ono riko, ono kue, ono samang, ono sampean, ono saman, ono diki, ono gei, ono peyang, ono meneh kue. Nah, berarti ono biro 11. Neng ngomongi tergantung awake dhewe, dhewe pas ngomong mbek sapa ya. Misal dhewe omong pas nek wong tuwa ki ya nggo kata riko, apa nggo kata panjenengan, apa nggo kata njenengan. Kuwi nek pas karo wong tuwa. Misal awake dhewe pas karo sing sejajar, kuwi ya nggo kata samang, sampean, utawa apa nggo kata kuwi ya. Neng nek karo sing sak ngisore biasane kuwi to wong manggung kuwi sok nganggo kata diki, dii, opo di. Tapi kata-kata kuwi kok kayane rada kasar ya, kuwi menuruti Nyong. Tapi nek ning Temanggung ya biasane didinggu kok ya, berarti ora popo ya. Neng nek nang daerah kae ndi jenengane Klidung, Tretep keto sing pojok-pojokan perbatasan Wonosobo keto isih akeh sing nggo kata diki. Contone sok ana wong omong diki arep nandi, terus tekan Paraang kae karo Ngadirjo kae biasane sok nggawa kata dii. Dii arep nandi. Nah, biasane kuwi wong kecamatan sing kono kae. Terus maju meneh tekan Kota Manggung kae to, akeh sing sok nggo kata di. Di arep nandi. Nah, paling seneng ki Nyong nek wis tekan kecamatan Pringsurat, Kranggan, utawa Tembarak kae lho, akeh sing sok dumuni peyang ngono. Peyang arek ning ndi? Neng nek sing Pringsurat perbatasan Kabupaten Semarang kae karo sing ndi jenengane kecamatan ki Kranggan ki sing perbatasan Kabupaten Magelang kae biasane sok isi nganggo kata meni kowe. Toroto nek ning Kabupaten Manggung kita oke sing nganggo kata samang karo dii. Yo wis yo, persamaan kata kuwi Nyong mengiso njelasake kan kini. Misal ono sing salah utawa sing kurang, Nyong juk ngapura ya. Turun ya wis nonton video Nyong persamaan kata samang kanggo wong Temanggung ya. Jan Nyong pokoknya bangga banget dadi wong Manggung iki. Kosakatane kok jan akeh tenan. Matur nuwun ya, tekan kini wae ya. Salam TMG, tentrem, marem, gandem. Matur nuwun.